nami kula Anela Vimala Paramita, kula absen 3 saking kelas 10-10. Tugas basa Jawa saking Bu Lisa Megawati. Sugeng siang para pamirsa, kawula Anela Vimala badhe mbetahaken pawartos wonten siang menika. Dinten siang menika wonten pawartos saking Kecamatan Sreseh, mergi awon ingkang Kecamatan Sreseh. Mergi Kabupaten wilayah Kecamatan Sreseh ngantos Kutha Sampang awon lan sami growok. Kendaraan roda kalih utawa roda sekawan ingkang badhe langkung ing mergi sendika ngatos-atos lan waspada. Dumugi sakmenika mergi iku dereng dipun dandosi kaliyan pemerintah daerah Sampang. Saiful selangkung taun warga ingkang mergi lewat mriku panggraita bab ingkang mergi kang awon dumugi sakmenika tasih awon. Padahal mergi iku sampun dangu awon nanging dereng didandosipun. Ucapin Saiful. Dinten dipanggihi Radar Jawa Pos kala wingi. Perkawis mergi ingkang awon niku wau dandos kathah tiyang ingkang ngagem kendaraan roda kalih utawa roda sekawan ngalami kecelakaan wonten ing mergi kang awon. Sugeng siang, matur suwun.